ngambar aku ndandani kotak putri gunung nuju cakapanmu salah lek kuwi aku ya murid Prof Sarwanto ora putri gunung nuju prana lha napa putri ngulon nuju prana lah kowe nek bab niku kula mboten mudeng oh mboten mudeng ya oh iya ora ngerti lek kuwi ya kula gur maca buku putri gunung oh iya ora sing bener awakmu aku gur rekake ya mengisi banyolan lah ngono oh coba-coba aku ra Putra panjenengan nate kok ndamel status kok makan bersama dengan Putri Gudon ngoten nggih nate. Kowe lek gage lak koprok kuwi garwane wakil kepala sekolah lho ora. Sinten? Mbak Putri Ngulon iki. Napa namung setunggal wong sanes iki enten kok. Wakeh ya. Oh iya. Kaya kok. Apa langgame Mbak Mira? Derek. Nggih. Buka celok nggih. Buka celuk oh nggih nggih. Apa kuwi? Enggak tak tutui. Nggih. Aja mbok tutui telas. Telas. Senengane garingan-garing. Soale Madangkara ki profesional. Oh, estu. Menika nuwun sewu mboten umuk mboten sombong inggih gender nggih calon dosen. Pengendangipun nggih dosen. Lha niki sedaya sarjana lho. Lah nggih ora maidun, ini kan enek siji to. Sing jedor Njidor. tukang tambal ban. Kalian profesi. Aku etum tungkang. Ayo etum. Mboten lho Mas, nuwun sewu lho Mas. Kira kaya kula pek. Ku yo. Nggih. Nak tembangin apa nderek? Nah. Ya. Wah.